langgar masjid musala iki nggone wong elek apa wong apik? Jawab. Langgar masjid musala nggone wong elek ta wong apik? Iki lho sing dadekne bola-bolanan grup-grupan iki. Langgar masjid musala nggone wong elek nu wong apik? Apik. Berarti awakmu raimu tukang main mendem uduk dadu togel raimu serasa sobo masjid ya. Rungokno. Mergo langgar masjid nggone wong apik-apik raimu wong elek-elek kabeh. Bingung apa gak? Bingung apa gak? Lho nek sing tekok wong waras sampai diacungi jempol nengarpe Allah aja rumangsa dadi wong apik. Aja rumangsa dadi wong suci kemresik. Padha-padha menungsa. Nggih napa mboten? Berarti langgar masjid musala ki nggone wong elek menawa gelem dadi wong apik, wong sing lali karo Allah ben ndangeling karo Gusti Allah, sing lakune bengkong ben balik lurus mlakune kenceng, mulakno bola-bola main mendem wodok wis talah terserah kelakuanmu ngono monggo kersa, sementing aku njaluk wayah salat-salato, wayah ngaji-ngaji yo, wayah dibaan budal, wayah selawatan budal lo. Aja mbok tangan kiwa tok sing nulis malaikate. Sing tengen iki ya gak ono kesempatan nulis ngono lho rek maksudku. Nggih napa mboten? Halo. Nduk. Diajeng Lebak Jaya. Kowe sing ngantuk to nggir? Ayo ngantuk yo nduk yo. Nduk. Aku ruh yen atimu wis manunggal dadi siji karo atiku. Mulakno awakmu abot ninggalne aku nduk. Semono ku aku yabut ninggani seliramu ning waktu jualah yang harus memisahkan di antara kita. Hehehe kandani. Halo. Ya apa gitu terusnya tak gak? Oh, gelem semene gak gelem semene dalang wis dobol ger. Kenapa kamu mengguyu? Aku gak oleh mulih ngono rek. Wes bismillah. Intine tahun baru Islam ayo kita mulai dengan sesuatu yang baru, nggih. Sing durung iso rukun karo tangga, ayo meneh sing rukun. Sing sik angkuh sombong ilangno angkuh sombongmu. Sing gani kemetak, kemlinti, kementus guaan kabeh Allah gak butuh kuwi. Rahmatan lil alamin itu merangkul, rahmatan lil alamin menggandeng, rahmatan lil alamin mengajak, rahmatan lil alamin mengayomi, nggih napa mboten? Islam jangan tanamkan Islam yang sangar, Islam sing bengis, Islam yang menakutkan. Tidak, Islam itu rahmatan lil alamin. Puncak rahmatan lil alamin akhlak, puncak akhlak sepiro menungso iso ngawulo marang ati deger, ngawulo pikir kue tiwas kender, ngawulo patak budak, ngawulo utak tiwas budrek. Luwe becek wong urip belajar manunggal nyawiji ngawulo neng ati ne dewe. Dadekno atimu minangka tekenmu ger. Dadekno atimu minangka tek sing iso nuntun marang kasampurnaning urip lan ngibadah dumateng Gusti. Nggih napa mboten? Atine dhewe dadekno teken, elek apike menungso kuncine marang atine dhewe-dhewe. Sapa sing atine apik akhlak patrep lakune bakal dadi apik, nek atine bosok rusak kabeh akhlak kelakuane menungso ya dadi rusak. Nduk. Diajeng rawon bakso nduk pojokan ki mau enak nduk. Mergo aku ora dingone karo panitia nduk. Aku tuku dhewe iki mau nduk. Ora masalah mergo panitiane bolo dhewe kok. Nggih napa mboten? Rawon soto gule enak. Nggih napa mboten? Mangan enak niku mergo pas ukurane karo wet. Nggih napa mboten? Mangan enak cukup sak piring, mangan enak cukup sak mangkok. Lah nek mangan enak limang piring, limang mangkok dadi enak ta gak? Kudu mutah to, Bro? Kudu mutah to, Nduk? Heeh, ngaji ya ngono, Nduk. Gak bahaya ta? Oke. Pamungkas sing lakon, ayo ditutup karo selawat ji. Selawat ji. Sholawat Jibril, sholawat rasa lesan sholawat meripat merem ati sing rasano sajroning siir sholawat Jibril saya tambah dengan siir sing jenenge pangeran ka T
Terus no, pangeran kang ora wujud ananing Allah, pangeran katon anane wong tuwane dhewe lho. Mulakno rungokno ya nduk ya. Anak-anakku, bocah gandang, halo. Nanti ketika selawatan tidak boleh rame nak ya. Oke, merungokkan semua ya. Oke, tak kei selawat Jibril siir pangeran katon sing sik wani karo wong tuane rungokno, sing sik tega karo wong tuane rungokno, sing sik gawe lara atine wong tua rungokno selawate gendeng ya nduk. Bismillah, monggo. Ngombe nika utuh kabeh. Ya Allah. Bismillah. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Ya ayyuhalladzina amanu. Ya ayyuhalladzina amanu. Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi. Sallu alaihi wa sallimu taslima. Ya Allah, saudaraku, sejenak mari kita mengheningkan cipta, memohon kepada Allah subhanahu wa ta'ala, seraya kita memandang, seraya kita membayangkan betapa di dalam hidup ini masih banyak dosa dan kesalahan yang selalu kita lakukan. Saudaraku, sajroning selawat Jibril gendeng gawe siir wujuding pangeran katon. Mula dulur, monggo sareng-sareng selawat Jibril, muga-muga bareng selawat manunggalnya wiji nang badan jasmani rohani kula lan panjenengan sedoyo. Ya Allah, hamba mohon barokah dari selawat Jibril, semoga Engkau berikan kepada seluruh jamaah kami yang hadir di malam hari ini. Bismillah, ya Allah, ya Rahman, ya Allah, ya Rahim. Kula nyuwun dumateng Paduka, kula nyuwun dumateng panjenengan, ya Allah. Sareng-sareng mripat merending kluk mandeng atine dhewe-dhewe, lisan selawat ati sing rumakno, adik-adikku meneng kabeh. Bismillah, ya Allah. Sallallahu. Ojo nganggo nafsu. Sallallahu alaihi. Nafsumu leburan. Sallallahu. Sallallahu alaihi wasallam. Mali. Sallallahu ala Muhammad. Ya Allah. Sallallahu. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Pangeran katonmu ya wong tua, uripe aja mbak sia-sia, mulyakno, senengno, lan bungakno, supaya uripmu oleh ridho.
Allahu Muhammad. Ojo pisang-pisang awakmu tega cendolo karo wong tuamu. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah. Atini jogonen kan utama. Butuhe nek isa cukupana karepe ayung dang laksanana mergo pangucapi iku sabdo sallallahu. Ojo medit karo wong tuamu nggih. Ojo cedhil karo wong tuamu nggih. Butuhe nek iso cukupana nggih. Karepe ndang leksanakno nggih. Ojo gawe murka atine wong tuamu nggih. Muhammad sallallahu ya Allah. Sangang wulan sepuluh dina ngandong siro neng alam gerbang. Sangang wulan sepuluh dina ngandong kowe neng alam tata wane nyawa kanggo anak wong tua rindu. Ya Allah sallallahu. Ojo nemen-nemen kowe nek wani karo wong tuamu nak. Ojo nemen-nemen nek kowe ngloroni atine ibumu le. Sangang bulan sepuluh dino gembol awakmu ngelahirno totoane nyowo kanggo anak wong tua rido. Ya Allah sallallahu Gusti wong tua mugi kerjane soro gak kenal wangi kalawan rino mulakno aja mbok gawe lara wong tuwa kunci sukses dunyo. Ya Allah sallallahu tiada kesuksesan seorang anak tanpa doa orang tua. Mula aja nemen-nemen nekmu ngelarani bapak ibu munduk. Sallallahu ya Allah. Sing mati ayun dan ditungakno kubure pada ziarahana tungane anak sing dijagakno ngenteng ni siksa munggah suwarga sallallahu
ya Allah Muhammad. Ibu kula nyuwun pangapunten menawi sak dangune kula gesang kula ndamel loro atine sampeyan, kula gawe pegel atine sampeyan, kula tega dumateng sampeyan. Sing bekti karo wong tua ya ker, sing tak dem karo wong tua lorona. Ya Allah, ampuni semua dosa dan salah kedua orang tua kami ya Rob. Sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala Nabi Muhammad. Niki siir tak damel Pangeran Katon. Ketika seorang anak membayangkan awakmu sing tau nglarani ibumu, sing tau ngelokno ibumu, sing tau kasar karo wong tuamu, percuma sholatmu gak ngarah ditompo karo Gusti Allah. Badokmu sampai ono stempel loro rek, sarung gak tau salin, jubah terus bendino digawe, ning nek kon sing nglarani atin wong tuamu muspro ngibadahmu. Eling yo nak yo, sing bekti karo wong tua yo nak yo, jok nglarani atin wong tua maneh yo nduk yo. Sangang bulan 10 dino ngandung siro neng alam garbo ngelairno toto wane nyowo kanggo anak wong tuwa rido. Bener tak kak? Bener tak kak? Betapa banyak seorang ibu meninggal anak terselamatkan. Musibah, gempa terjadi, banjir terjadi, tanah longsor terjadi, seorang ibu meninggal di atas dekapan anak, demi anak dibelani, dan terkadang anak gede gak gelem takdim, gede gak gelem bekti, bekti ini mau karo guru nedo, manut yang barek guru nedo, sopan yang barek guru nedo, sing disosori tangane guru-guru nedo, karo wong tuwa gak duwe akhlak, karo wong tuwa gak duwe sopan santun. Ya Allah, naudzubillah min. Na'udzubillahi min. Bagaimana ente memperlakukan orang lain, tolong perlakukan yang sama kedapan orang tuane sampeyan. Sopan nenggane guru, sopan nenggane wong tuwa. Tak dem karo guru, tak demo karo wong tuwa. Iki sing bener, bener ta gak? Aja sampe ana tembung santri ning sing darani santri. Santri sapa sing darani santri pekok? Sing hormate karo gurune tok, sopane karo gurune tok, ning karo wong tuane wani gak duwe duga, iki lho sing darane santri pekok. Ning kene ana tak gak? Akeh. Rungokno nak ya. Sing mbok sosor aja tangane wong liya, mbokmu dhisik. Kalau engkau memperlakukan orang lain seperti itu, tolong dong perlakukan yang sama ke orang tua sampean. Oke? Okay? Setuju? Setuju? Wong tuwa mugi kerjane soro. Soro tak gak dadi wong tuwa?
gak kenal wengi kalawan rino, mula no ojo mbok gawe loro, wong tuwa kunci sukses dunia. Kesuksesan dunia tidak ada yang tidak bau doane wong tuwa. Doa orang tua sangat mustajabah. Doa orang tua sangat dikabulkan Allah. Cintailah kedua orang tua kalian sebelum engkau mencintai orang lain. Wong tua loro ndang dirambut, ga iso adus ndang ditusi, ga iso mangan ndang didulang. Ojo jiji. Utek ya rek saiki terkadang ya Allah. Ibu loro gendong gak gelem, mangan dulang gak gelem kilo adano cok cok. Halo. Halo. Aja ngono rek, iku ibumu nak. Sepiro sekon suwene ngumbah ibumu? Sek luwes suwe ibu ngedusi kriko nak. Seberapa lama sampean dulang ibumu yang lagi sakit? Sek luwes suwe ibumu dulang sampean nak. Sepiro suwene kon gendong ibumu ndok kamar mandi, ndok tempat tidur? Masih lama orang tuamu gendong awakmu nurokne awakmu. Betul napa mboten? Nggih napa mboten? Mulakno aku njaluk tolong, ayo kembali kita berbakti kepada orang tua. Tinggalkan masa lalu kita ketika kita masih berani kepada orang tua kita. Awake dhewe gak ngajeni wong tuane dhewe. Aja sampe muga-muga kabeh oleh rahmati Gusti. Ong. Gelem semene, gak gelem semene dalang sumpah wis dobol tenan niki, Nger. Sudah, anak-anak. Nduk. Dulur Lebak Jaya, aku njaluk siji marang sliramu oleh tagak. Angsal napa mboten? Siji penjalukku marang awakmu kabeh. Lila nono aku pamit mulih ya nduk ya. Wis kamu jangan mengguyu. Wis ya nduk ya. Oke. Okay? Muga-muga mulih gawa oleh kabeh. Kalau ada sumur di ladang, janganlah kau lewati jeru loh Mas. Gelundung sapa sing nulungi sampean kok. Wis muga-muga barokah nggih. Sing nek ngendi-ngendi enek pelajaran terakhir mesti ana kesim. Kesim. Sing terakhir aku mesen marang selirmu kabeh dulur Lebak Jaya. Musul Masjid Mirah Al-Ikhlas iki dadi dalane dhewe sarana nyedhek ngersani Gusti. Sopo sing arep sholat jamaah Allah gak tau bedak-bedaknya tamune mulakno kabeh ayo masjid iki makmurno nek awakmu pengen makmur dunyamu. Masjid iki dadekno dalan manunggal ngibadah numateng Gusti Allah ben Allah ngentas sekabeh masalah uripmu. Dadekno sholat dalan kanggo ngerampung nih masalahmu kabeh. Gusti kang akarya jagat sing mbok sembah Allah ingkang paring pitulungane awake dhewe ing tansurullah yansurkum wa yusabbit aqdamakum. Mula kabeh ayo nggir ngelingono uripmu nang alam donya mo sauntara bebasan lir kadya mampir ngombe wayah salat makmurno langgar masjid musala yo nduk yo nggir. Sing terakhir aku njaluk tulung marang awakmu kabeh. Sepiro kowe urip nang alam donya aja sampe atimu uwal nggonmu zikir dumateng Gusti. Terus zikir marang Allah kapanpun dadi manapun rino lan wengi sirimu lakokno zikir lakokno. Nek awakmu percaya monggo, gak percaya monggo. Husnul khatimah hanya bisa kau capai ketika anda ngulinakne ngelakokne zikir siri yang tidak pernah mengenal papan panggonan. Israel manggone sak dalan-dalan, Israel manggone sak gon-gon. Nek wis 24 jam awakmu kulino ngungkal atimu kalawan zikir siri, insyaallah tatkala mangkana akhirul kalam la ilaha illallah, swarga sing dadi panggonane awake dhewe. Mulakno aja lali zikir atine yo nduk yo. Makde atine diajak zikir nggih. Sing terakhir eh? Gak iki sumpah terakhir tenanan iki. Sing terakhir aku wis dobol. Ayo ndonga nggih. Sing ndonga sinten iki? Sing ndonga. Sing ndonga wong gendeng sing ngamini wong waras.
Panjen wong waras karo wong gendeng kudu kerja sama sing apik ya nduk ya. Ati ngono. Halo. Sing terakhir. Gak iki ngene lho maksudku peh diambut rungokno sik to. Halo. Donga kuwi kuncine mangdine donga ten pundi? Mulane iki penting iki. Kuncine madbule donga letaknya di mana? Di apa Mas? Kuncine mandine donga hanya satu kata. Enteng ing pangucap ning ini pas boret kunci terkabulnya sebab doa tiada lain dalam kalimat amin amin amin. Napa maknane? Semoga Allah mengabulkan donga arep dawane kene suramadu nek gene sing ngamini ngobos nduk nggih napa mboten mulane nek sampean ngamini mbah yai donga aja cengingisan amin atine budane lesan sing ngamini mergo mandine donga kuncine namung kalimat amin. Oke okay? Oke okay? Oke, matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun nggih. Mugi-mugi sedaya jamaah ingkang hadir dalu niki ya Allah, jenengan dadosaken tiyang gendeng sedaya ya Allah. Kok gene sing amini belas to, Mas? Halo, Nduk. Sepurane ya, Nduk ya. Sampean percaya besok nduk alam kubur enek pitakon sing nekoni malaikat kalau nduk lah kuwi sing ditekoni wong waras ta wong gendeng lho jawaban nduk hati-hati dadi wong waras aku gak ngeden-ngedeni rek gak sampai malaikat tekok man robuka sapa pangeranmu kon gak iso jawab digodo ajur we nduk aku nontok tok syukur kowe saleh dadi wong waras. Lah wong gendeng ditekoni gak kira-kira. Ayo, nek sing nekoni wong gendeng berarti kan wong gendeng. Ayo jajal nek wong mlaku wong gendeng nu embong mbok tekoni sing darane gendeng nek sing nekoni. Nggih to, Mas. Mulane insyaallah muga-muga aku besok ora ditekoni karo malaikat. Man rubuka sapa pangeranmu mboten sumerep Gusti. Sapa nabimu mboten ngertos. Endi kiblat mboten ngertos. Allah krungu malaikat dawuh kweket mau kok man nekoni sobat yang gendeng jawab ora mboten kebacut mense malaikat enten apa Gusti lha wong gendeng kok mbok tekoni iki lho lha lajeng pripun iki lho swargane wong gendeng wis tak buka ya Allah nduk ketika saya mendelok swarga iki dibuka beya satu kata selamat tinggal wong waras aku ya ngono. Begitu aku mlebu swargaku ndukur lawang ana tulisane swarga al-majnun. Nduk jero ki sin wong gawendeng gendeng tok nduk. Lumayan wong gendeng swarga timbang wong waras neraka. Milih swarga apa neraka? Halah, jawab milih swarga apa neraka? Syarate mlebu swarga kudu wani gendeng sholat, gendeng ngaji, gendeng dzikir, gendeng ibadah, gendeng sholawat, gendeng sedekah, gendeng kebagusan. Iki lho, nek awakmu sampean durung taku laku gendeng, gak iso. Lakno belajar tak dongano gendeng karo Gusti. Ibadah tanpa pedot pun iki mawon. Ayo ndonga bareng-bareng nggih. Sing terakhir. Ora raimu iki ndonga tenan iki goblok, wis. Bismillah ya Allah, dungane tenanan apa gedoan? Tenanan. Bismillah. Allah Muhammad, Allah Muhammad, Allah Muhammad. Al-Fatihah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma rizukna istiqomah ya Allah. Allahumma rizukna istiqomah. Allahumma rizukna ziyaratan Mekah wal Madinah. Allahumma rizukna ziyadatan ilmi wa rizqi wal ibadah.
Allahumma rzuqna dzurriyatan thayyibah, Allahumma rzuqna bi alfi alfi quwwah, Allahumma rzuqna bi alfi alfi barakah, Allahumma rzuqna bi alfi alfi salamah, Allahumma rzuqna bi husnil khatimah, wa na'udzubika min su'il khatimah, wa adkhilnal jannata ma'al abrar, ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Allahumma qahu samaduhu wujuduhu sirullah zatullah sifatullah af'alullah kalamullah wujudullah waliyullah. Allahumma qahu samaduhu wujuduhu sirullah zatullah sifatullah af'alullah kalamullah wujudullah waliyullah. Rabbana taqabbal minna innaka anta sami'ul alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah. Allahumma bihaqqil suratil Fatihah wa bi siril suratil Fatihah wa bi barakatil suratil Fatihah wa bi karamatil suratil Fatihah wa nuril suratil Fatihah wa mu'jizatil suratil Fatihah. Ya farijal ham wa ya kasifal gham, ya man li ibadihi yaghfir warham, ya daful bala ya Allah, ya daful bala ya Rahman, ya daful bala ya Rahim, ya daful bala ya Mannan wa ya Qadir الحاجات. ادفع عنا كل ذنب وغم وهم وبلاء. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. والحمد لله رب العالمين بسر الأسرار الفاتحة.